Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Al-malikul 'allam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh khairul anam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin syafi'ina yawm az-ziham wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baytihi matamatil layali wal ayyam. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kullu gulamin murtahanun bi'aqiqatih tuzbahu anhu yawm sabi'ihi wa yuhlaku wa yusamma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'd. Sa'adatal afadil masyayikhinal kiram, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para sesepuh lan pinisepuh ingkang sanget kula mulyakaken wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Sujarno, panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Karim lan sedaya kiai lintunipun Ustaz, Ustazah lintunipun, ngapunten kula boten saged nyebataken asmanipun setunggal-setunggalipun kang kula hormati para bapak, para sedherek tamu undangan ingkang minulya utaminipun Sohibul Bait, Abu Sohibul Hajah, panjenenganipun Bapak Kasidi lan sedaya kalkoikum ingkang sinubagya. Allahumma shalli ala Muhammad. Syukur dateng Gusti Allah kesempatan dalu menika kula kali panjenengan diparingi kesempatan kali Gusti Allah sakit ngrawuhi undanganipun Bapak Kasidi sak keluarga dalah putra sedaya ingkang saat menika beliau gadah hajat nggih menika wilujengi ingkang putra wilujengi ingkang yoga ingkang pikantuk asmi nggih menika kaisilaning kita Al-Fathun Nisa ingkang sarang-sarang kita dongakaken mugi-mugi dados lari ingkang sholihah. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammadin. Ugi barokah lantaran wasilah kula jenengan maos sholawat dateng Kanjeng Nabi punapa ingkang dados hajatipun Pak Kasidi sak keluarga sak putra wayahipun mugi-mugi dipun paringi ijabah kali Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin. Salawat, ugi salam, ugi tetap katur kunjuk datang baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau rasul pembimbing umat minatul umat ilan nur. Nabi junjungan kula panjenengan ingkang selalu kula jenengan temeni, ingkang selalu kula jenengan tresnani, ingkang selalu kula jenengan buteni insyaallah. Lawan selalu niru manut derek tindak lampai Kanjeng Nabi kula kalih panjenengan sedaya dipun aku dados umate Kanjeng Nabi pinjang sedaya tansah pikantuk syafaat saking ngarsa dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Para bapak, para sedherek sakderenge matur sedhik kata wakili sedaya keluarga besar saking Pak Kasidi ingkang putra uga dalem nika ngawontenaken tasyakuran wilujengi ingkang yoga menika kaisila nindita Al-Fathun Nisa ingkang dinten menika dipun selapani sorot yang niki selapan nggih Pak, selapanan bayi, selapan niku lek wong Jawa diusel-usel mapan, diusel-usel mapan yo jenenge selapan nggih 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 Mbak, jenenge selapan rek diusel-usel apa kula donga kula kalih panjenengan sedaya ngapunten para kiai. Alhamdulillah dalem menika saged hormat maos selawat, maos atiril, maos al-barzanji ingkang kita gadah maksud napa ingkang dados hajat saking Sohibul Bait nggih menika mulujeng ingkang yuga estu barokah selawat dipun dadosaken lari ingkang barokah. Allahumma barokah ilmuni, barokah rezekini, barokah keluargani, insyaallah dipun selamataken saking fitnahipun akhir zaman. Amin Allahumma. Amin. Boten namung yogane Sohibul Hajah mawon ingkang perlu dipun dongaaken. Putra-putrine
kula panjenengan sedaya niki nggih perlu dipun dongaaken. Mula barokahe kula jenengan mau selawat hormat dhateng Kanjeng Nabi, putra-putri kula panjenengan, sak putra ayah, putu lan sak pinunggalanipun, mugi-mugi dipun dadosaken dzurriyatan thayyibah, dzurriyatan sholihatan mubarokan min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Para bapak, para sederek, dalem kalih sohibul bait kan jangkepi acara iki sampun beberapa kesempatan kesah kali kula beliau silaturahim nang dalem kula kula kan jangkepi acara. Monggo jenengan sekecaken nggih Pak nggih. Kula tak jangkepi acarane ya ana selawate, ya ana mangane, ya ana ngajine, ya komplit ngene kuwi. Ben komplit baro barokah. Ning ngenten iki ya nek kesuwen ya mesake berkate. Kulupane selak. Mboten, Mbah nggih. Ya sakcukupe mawon. Ngoten iki lek kesuwen ya mesake ning jero ku ya sumuk. Sumuk mboten, Pak niku. Piye wong ning jero ya rokok kabeh iku mae mumbul ya. Ing muga-muga barokah Allahumma. Kanjeng Nabi ngendika, "Kullu ulamin murtahanun bi'aqiqatihi." Tuzbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaku wa yusamma. Kullu gulamin utawi saben-saben bocah iku murtahanun den gadekaken. Dadi kabeh bayi termasuk kula jenengan iki. Bayi-bayi tuwek wae. Kabeh bocah bayi lahir niku di dalam keadaan tergadekan, murtahanun. Lah, oleh nebus wong tuane niku, tuzbahu anhu yauma sabi'i wa yukhlaqu wa yusamma. Tuzbahu den sembelihaken kanggone bocah lanang, bocah bayi lanang niku mbleh wedhus loro, kanggone bocah wadon niku mbleh wedhus siji. Niki nggih dilampahi kali Kanjeng Nabi. Dados ngapunten Pak Kasidi, sing jenengan lampahi kali putra jenengan dalu niki, niki selapanan bayi dipun sarengaken kali akiko, niki sejatine nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Hadisin tiba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara ayya'uqo anil gulami syatani mukafiatani wa anil jariyati syatun. Allahumma salli ala Muhammadin. Kanjeng Nabi niku perintah dhateng kula panjenengan sedaya, ayya uga ing yen to gawe atika sapa wong kula jenengan, ayya uga bihulamin murtahan napa kelawan mendo loro ya, kelawan mendo loro sing mukafiatani, lek duwe bocah bayi, duwe anak, duwe putu, niki disunahaken napa atika kelawan mbleh wedhus loro. Pak, lek atika niku hukume pripun Pak? Akikah niku hukumi sunnah, sunnah sing muakkad, sunnah sing mendekati wajib. Milo nek iso, Pak, Pak, mana kah? Monggo. Jadi sunnah sing mendekati wajib, niku jenenge sunnah muakkad. Cara mbayai sian niku yo nek iso, nek duwe duit, nek duwe rezeki, nek iso anake yo diaki, koi. Ngoten nggih Pak nggih. Lah kekon niki biasa syaraté Pak, nek lanang kudu mbleh wedhus loro. Niki pun kondang kalongko. Mukafiatane kang nyukupi. Nyukupi iki piye maksudé Pak? Ya wis kadung umure ya kudune wis poel. Minimal ya cara wedhus iki wis tau poel. Poel niku untune coplok. Nek cara wong kene kula jenegara ning arané coplok. Untune wis tau kupak, untune tau coplok, untune tau cepet diarani wedhus poel. Kula jenengan lek arepe akikah kudu sampean delok weduse wis coplok apa urung. Kok takok iki, Pak, menapa? Wis tuku wedhus wis, wis coplok apa urung, Pak? Didelok untune. Pokoke anggere ana untu gedhi ning arep loro, berarti wis tandha wedhus iku wis tau oel. Aku ngomongne wedhus lho, kok aja guyu. Sholli ala Muhammad. Lah nek sing wedok, anake wedok, putune wedok, dibeleke wedhus siji. Pak, lha umpama dibeleke sapi piye, Pak? Kadang-kadang ya ana ewon takok. Enten mboten, Pak, ngoten niku. Enten mboten wong beleh akeh nang beleh sapi ngene. Adia ta. Mboten enten, Pak. Walaupun sapi niku dagingnya luweh akeh, regane luweh larang, ning mboten cocok, lam yak cok, walam yak tuk. Ora cocok ora gathuk mergo akikah niku gandengane karo wedhus.
bensin gandengane karo pedah motor, pedah motor gandengane karo bensin, Pertamak, Pertalit. Lah kok sampean kandhan bensin mlayu ning warung kopi tuku teh, mbok lebokno sampe mejen, kok starter ora kira mlaku, mergo ora gatuke. Ngene mboten? Nah, kula telu mriko, kula kali panjenengan, monggo sareng-sareng ngopeni awak, ngopeni keluarga, ngopeni putu merga, kula jenengan biyen tenggene gruwa garbane sang ibu ning jero weteng, niki nggih pun matur tenggene Gusti Allah. Biyen menungso nalika tasih wonten ing alam kandungan niku dipun musta dipun tangleti kali Gusti Allah, hei si jabang bayi, alastu bi rabbikum, apa aku iki dudu pangeranmu hei si jabang bayi. Jadi nduk sinten kaisila nindita al-fathun nisa masyaallah niki nggih pun matur termasuk kula jenengan qalu bala syahidna nggih Gusti panjenengan pangeranku kula dadi kula jenengan sing sakniki pun ageng pun tuwa pun dados tiyang iki biyen ning jero weteng nggih pun ngakoni nek Gusti Allah iku penge tapi basan ning donya kadang-kadang ora ngakoni nek Gusti Allah iku pangeran. Berarti apa? Berarti wong e lara bang. Wong e lara bang. Lara batin batin ado karo Gusti. Ngelingake urip iki ora suwi. Aja lames jarining Gusti ngabukti. Apa ra roh Gusti iku murah ati. Elingo eling ning uripmu. Iki Pak, iki musik Pak. Dajal nggih, menawa penak ngono. Menawa penak karo ngenteni wedang jahe nenek. Renek ya teh gelas ora apa-apa. Yuk, lagune Banyu Langit. Sholli ala Muhammad. Ngelingake urip iki ora suwi. Aja lames jarining Gusti ngabukti. Apa ra roh Gusti iku murah ati.
Muhammad. Piye Pak, masuklah. Lumayan kena iki tangga. Tuh, mau koyo anak sing request lemah teles barang lho Pak. Kurung dadi Pak lagu ini. Ini yo mikir lho Pak ngene. Kurung dadi lagu di lemah teles. Semoga-moga besok sakit sambung kali lemah teles. Tarik sis. Salli ala Muhammad. Duh, sing penting niku lak isine. Wau selawat sampun. Motong rambut ya sampun, beleh wedhus ya sampun. Ya saiki karek ngajine karo dangdutane. Alhamdulillah. Duh, sing penting niku lak maknane, melu urip ana ing bumi pangeran, kudu piye? Lah iki sing penting Pak. Kudu piye mestine manut aturan. Awak dhewe ning urip ning donya jenengan urip ning Bagurejo, kula urip ning Rejo Agung. Niki kudu manut aturane Gusti Allah. Diwai urip ya kudu syukur nang Gusti Allah. Merga urip niki namung sementara. Biyen kula jenengan ora ana, terus digawe ana karo Gusti Allah. Besok bakal ora ana, terus bakal ana kanggo ana selawase. Angel lho Pak Bu, Bu. Biyen menungso asale ora ana, terus digawe ana. Asale ora ana, terus digawe ana. Binjing bakal ora ana, terus bakal ana kanggo ana selawase. Paham mboten, Pak? Angel. Biyen awak dhewe gak ana, ora ana ning donya jenenge si A, si B, si C, Kang Min, Kang No, Kang Dul, Kang Pri, Kang kabeh iki gak ono. Lah saiki enek Kang No, Kang Min, Kang Dul, Kang No, Kang Min, Kang Dul, besok yo bakal ora ono. Lah wis Kang No, Kang Min, Kang Dul gak ono, besok bakal ono. Urip maneh kanggo ono selawase, manut aturaning Gusti Allah. Nggih, dadi wong tuwa ya termasuk putra saking Pak Kasidi niki ngakeh iki kakek koi putranipun yoganipun Kaisila Nindita Al-Fathul Isah niki pun nglampahi tugas pertama dadi wong tuwa. Sholli ala Muhammad. Tugasnya apa Pak? Lah niki dalu kesempatan kula aturaken ringkes mawon. Niki Pak nggih. Dan ini enten lima kulo ringkes mawon nek kulo dawak nengku kulupane selak mampu. Kapan mangan ya Pak? Halo. Gayane iki Pak, gayane niki. Ini asine ati mudun yo mesakne kok diluk menung. Kadung bleno dus. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki awak dhewe iki. Haqqul walidi 'alal waladi khamsatun. Muga-muga awak dhewe sadar meneh. Awak dhewe dadi wong tua duwe tugas ning gone anak. Apa iku Pak tugasi wong tua ning anak? Pertama ayyuh sinas mahu. Bagusi jenenge anak. Iki termasuk juga putra saking keluarga besar Pak Kasidi diparingi nami Kaisila Nindita Al-Fathun Nisa. Iki mbah artine gede yo ora roh Pak. Al-Fathu niku malane buka, Nisa niku wong wadon. Napa artine? Buka wong wadon. Buka wong wadon. Sholli ala Muhammad. Biasa ngono ki ana artine, lek ana artine kan terus diwaca. Lah soalnya jeneng niku enten sing Arabiah, enten sing Ajamiah. Ana jeneng Arab, ana jeneng Ajam. Jeneng Arab iki kaya apa Pak? Kaya Abdurrahman, iki jeneng Arab, Abdurrahim, Abdurrahuf, lan sak pinunggalane. Muhammad Munir. Ya. Jeneng Arab. Lah nek jeneng Ajam ora ana artine. Agus gak ana artine. Jeneng Ajam maksudnya jeneng liyane Arab. Dikolek mano Jawa mboten paham. Dijenengno sabar iki yo jeneng Ajam. Ora ana artine nek jeri wong Jawa dijenengno sabar ben dadi wong sing sabar. Nggih. Syukur yo arepe yo ana, jawane yo ben dadi wong sing syukur. Kadang dijenengno sabar uripe ngamukan. Mula jenengno anak iku sing apik mergo asma Kinarya Jopo jari wong Jawa. Asma Kinarya Jopo dijenengno sabar ben dadi wong sing sabar, jeneng Abdul Syukur ben dadi wong sing syukur, dijenengno apik Al-Fathun Nisa pembuka bagi perempuan yang lain. Mudah-mudahan besok dadi wong sing iso mimpin wong wadon-wadon muslimat fatayat ping wonten zamanipun. Amin Allahumma. Nggih, diapiki jenenge minimal lek duwe anak lanang aja lali jeneng asma Muhammad karo Ahmad. Alhamdulillah.
Sapa wonge sing duwe anak lanang kok dijenengi Ahmad utawa Muhammad, Toha, Yasin, Abdul Qasim, Hamim. Niku asmane Kanjeng Nabi kabeh. Ayo umatku sing jenengno anake kelawan taborokan jenengku mlebu swarga kabeh. Sira mergo oleh sira jenengno anak padha karo jenengku. Alhamdulillah. Nggih, dadi arep jenengne anak model gaul. Sampeyan jenengno Ronaldo DiCaprio umpama. Monggo. Tapi ngarepe ana Ahmad utawa Muhammad. Alhamdulillah. Wong saiki mikir gaule kok. Bu. Bu. Wong bapake ning sawah mak tukang tandur. Lah ya jenenge ra kaprah pokoke apik. Dadi nek nyeluk mama, aja ngurusi mama, mama kaya budal tandur lho ngono. Kalau papa kan aja nyeluk papa, wong papa ngapir ngeluk klethong. Alhamdulillah sing apik jenengan anak sing apik. Mergo besok anak niku diceluk mlebu swarga bin sak bapake pisan. Muhammad bin Ahmad munggah swarga. Dadi munggah swarga niku diceluk sak jenenge wong tuane. Apa meneh katik wis dadi pegawe niku. Upama jeneng Abdurrahman niku pun apik, Pak. Upama jeneng Arab Abdurrahman. Dadi guru ya apik, Bapak guru Abdurrahman. Dadi ustaz ya ustaz Abdurrahman. Dadi Pak lurah ya apik, lurah Abdurrahman. Apik. Tapi di jeneng kok jenenge cikrak ngono ya. Gambul. Wong biyen iki kan syukur tok. Kurtok. Jenengno Parjan. Bapake apa? Lahir ulang sapar, bapake pas kecebulan wajan. Jenengno Parjan. Jenengno Parji, lahir ulang sapar, bapake pas ceblok ngraji. Ya sing apik. Mergo tugase wong tuwa iki jenengno anak niku bagus sing apik, dibagusi sing anake. Upama dadi mubalig niku ya ya api. Acara berikutnya yaitu mawidul hasanah yang disampaikan oleh Bapak Ustaz Abdurrahman. Api. Ya anak iki dina. Mriko Bapak Citra umpama. Elek. Entul. Shalli ala Muhammadin. Nomor kali tugas wong tuwa apa? Wa ayyu'allimahu adabahu. Yaiku mulang adab, mulang tata krama. Mula yang sepasaking Mbak Kaisilan, Nduk Kaisilan, Indita Al-Fathun Nisa lewe jenenge diapi'i nomor loro diapi'i akhlake. Akhlake sing apik. Mergo saiki akeh bocah ndablek, akeh bocah nakal, ora kenal karo wong tuwa. Karo wong tuwa ora nyapa, karo guru nesu, karo ibu nesu, karo bapak ngetak, karo palik mendelik, karo tangga ora nyapa. Enten mboten, Pak? Enten mboten? Ya, diulang-ulang nek kena uwangen. Le, ngatus. Ma. Kowe ora krungu kopok kupingmu langgar wis muni malek kula katene mbulang ngaji. Mbulang ngaji. Ma. Salli ala Muhammad. Diulang adab sing apik minimal basa. Basa nggih karo anak niku lho. Lho, Adik, mau belajar. Badhe sinau, Dik. Di basa ning ngoten niku ya anak ya ora wani jangkah ning wong tuwa. Wong kadang-kadang ya anak niku ya niru nang wong tuwa kok. Terutama ibu ini ragil boso karo anak ini ragil boso karo bapak ini ya ditiru karo anak. Ibu seneng getak ini ditiru karo anak. Jadi anakmu yang getak bapak ini ya akeh akeh pak kalau apa kok lengar ini nyapo kok pak ya akeh pulau saya ngati diulang adab saya ngapi minimal diulang boso karo tua bin boso boso buge boso nge bijen niku ono dayoh mertamu ning omah. Akhirnya apa kali tuan rumah ini disuguhi dahar, dikongkon mangan, diparingi suguhan, dikongkon sarapan. Lah mergo tamune iku mari sarapan ning lambene iku ana upa sing keri. Anak niku ngerti tuan rumah iki mari nyuguhke suguhan kan mlebu mengguri maneh. Lah anak mlowahi metu lho ning lambene dayoh kok ana apa upane. Arep ngelingno bingung bahasa ngokone kromone lambe iki apa bahasa kromone tutuk iki apa mlowayu ning mburi bu aja ngruti ibuke ibu iki repot ibuke sandu dayong kono melok bapak aja ngruti bapak iki repot melok kono ibu lah mlowayu ning ibu meneng bu ana apa kok ruwet iki ora aku arep takon basa kromone cangkem niku napa cot
dengan jawab cocot cocot mungkin langsung anak melau ayu mengarep melayu ning balik dayok sing bermangan ning lambene ana upone langsung dititing nuwun sewu pak teng cocoting jenengan enten upone. Halo halo cari dayok astagfirullahaladzim naudzubillahimin nuwun sewu pak teng cocot jenengan enten upone niki sing salah apa sing salah wong tu wone wong tuwa niku mulane fotokopine anak anak pengin apik dadi wong tuwa sing apik Allahumma. Dadi bocah niku lahir niku kadhane suci suci kabeh termasuk nduk kaisila niki ki suci rupane putih bersih rupane besok dikek abang apa ijo apa kuning apa ireng garek wong tuwane dhewe dhewe kullu maulidin yuladu alal fitrah illa abawahu yuhawidanihi au yunasyironihi au yumajisanihi salli ala muhammadin jam 7 lebih 20 menit setengah 8 kurang 10 pun apa terus pak? Pun apa terus? Sik tak tambah dulu pak ya tenang-tenang urung mampu kok kalau ayo urung mampu ya salli ala muhammadin. Jadi bayi lahir niku sedaya dalam keadaan suci sedaya dalam keadaan fitrah lah wong tuane sing dadekke bocah niku Yahudi utawa Nasrani utawa Majusi sing dadene bocah niku Hindu utawa Kristen utawa Katolik niku sejatine wong tuane dhewe-dhewe nek diterusne yuhawidanihi yumajisanihi ya diterusne ya yubajinganihi utawa dadi bajingan iku ya karek wong tuane dhewe dewe ayu malinganihi utawa dadi maling iku anak ya karek wong tuane dhewe dhewe mula tergantung wong tuane sholli ala muhammadin. Nah sing nomor 3 apa tugas wong tua wa ayu alimahul kitab mulang kitab anak anak kudu wajib ngaji kudu iso maca Al-Qur'an kenal karo ulama kenal karo kiai mergo anak niku dunia ini kula jenengan sing kenek kula jenengan nikmati mulai urip ning dunia sampai urip ana ing akhirat amin Allahumma. Mula anak nuwun sewu niki nduk kaisila besok lek wis gedhe ngeta wis dijenengno apik diulang adab sing apik diulang kitabe Gusti Allah cek cilik terkenang TPQ terkenang madrasah diniyah terke ilmune pulang no ilmune Gusti Allah besok gede terkenang pondok pesantren insya Allah dadi anak ingkang soli lan solihah amin Allahumma. Nggih krono tenan wah awak jikulik di dunia akeh mati ranek sing di gawa. Halo halo jenengan duwe sawah ombo pak sawah ombo hektaran sawai duit pirang-pirang mati ya ngur uman sak meter musuh sak meter setengah gila buatan pak jadi sing anaknya kayak kang ono boleh kayak bapaknya suki-suki bagu rejo ya kang sawai paling ngombo sak bagu rejo ya kang kosok mati munguman sak meter musuh sak meter setengah dan terus piye rodo mbono sidik kang jadi sing ngedung orang iso sing mati arpe arpe mati si akeh aku sesok mati mampu nangenti sama halo gitu mboten. Lho, sawahe ombo mati ning uman sak meter, musuh sak meter setengah. Ngeten iki awak dhewe belas ora tau angen-angen. Nggih napa mboten? Kendaraane apik, kendaraane mewah Fortuner, Land Cruiser, Panther, api VCRV, Terios, Mercy, Honda. Yes. Yes. Mati ya tumpakne ambulan. Berteratapan alhamdulillah winginane kok bar kenek aratan ngono Pak yo alhamdulillah awak dhewe ra katut alhamdulillah kok yo jek keselip urip alhamdulillah tanggane akeh sing budal rono nggih napa mboten lagi aneh winginane diarani musim kageblok jari wong kene nek arani musim pandemi ora pandemi asli kan pandemi mergo akeh wong sing di alhamdulillah awak dhewe ra katut ya Pak yo alhamdulillah. Muga-muga panjang umur barokah Allahumma. Nggih, tenan. Nggih. Lho sampean duwe dunya apa? Dunya akeh, duit akeh, kendaraan mewah, tegalan ombo, numpuk perhiasane mati rene sing di gawa. Tapi lama duwe duwe anak soli solihah, ya mung anak tok niku sing donyane kula jenengan sing kenek, kula jenengan nikmati dunya sampai tekaning akhirat. Amin Allahumma. Amin. Nggih.
Lamun wong tuwa ki ora ninggalke donya, ora ninggalno sawah, ora ninggalne pekarangan, ora ninggalne dhuwit, ora ninggalke tegalan sak pinunggalane. Dhuwite anak kula jenengan. Nggih, niku donyane wong tuwa jenengan nggih, kula jenengan niku. Nggih napa mboten, Pak? Donyane wong tuwa iku kula jenengan sing asli, ya awak dhewe iki donyane wong tuwa iku kula jenengan. Nuwun sewu, bapak kula sampun almarhum. Bapak kula niku nembe winginane sewu dintene Pak. Mugi-mugi dosane diampura kali Gusti Allah. Allahumma amin. Bapak kula mboten ninggali kula sawah, mboten ninggali kula kendaraan, mboten ninggali kula napa-napa. Yu duwene yo mang aku tok iki. Ya jenengan nggih ngoten, wong tuane jenengan sing gak ninggali sawah, gak ninggali donya, gak ninggali warisan sing akeh. Mung ninggali anak, yo niku donyane kula jenengan, donyane wong tu, wong tuwa. Mula ayo sing padha eling, ayo sing padha sadar. Nggih niku harta benda niku kula jenengan sing kenek kula jenengan nikmati alhamdulillah. Mula luar biasa lek masyarakat mriki tiap malam Jumat enten tahlilan. Enten ta Pak mriki nggih? Alhamdulillah nggih. Malam Jumat melu tahlilan. Alhamdulillah Bapak Ibu e melu Bu bunga. Lah nek ora melu tahlilan malam Jumat gak tau yasinan tahlilan, apa meneh bar salat ra tundunganno. Wong tua susah. Kebacut temenan ger anak turunku. Kowe ora wirang padha mangan tinggal. Lanku lamun aku bisa bali ning bago rejo bakal tak ringkasi dunyaku sing isih ana sholli wasallim ta salli ala Muhammad. Di pertama ayu ayu sinasmahu wa ayu al wa ayu sinadabahu wa ayu alimahul kitabah. Sing nomor 4 tugasi wong tuwa wa alla yarzuqo illa thayyibah. Orang wae rezeki, orang wae dahar ning anak kejaba rezeki sing halal. Alhamdulillah. Nggih dijenengno sing apik, diulang adab, ngono. Diulang kitabe Gusti Allah sing nomor 4 maringi rezeki sing halal.
kula kulun jenengan tugasi wong tua goleke usaha anak loro ditambakno, anak luwe digendokno, randuwe klambi ditukokno. Nggih mboten, Pak? Nggih. Kadang dewangi megawi petentengan awan sampe bengi budal peteng balik peteng, budal peteng balik peteng, paribasane sirah digawe sikil, sikil digawe sirah kena. Ya Allah, ngono iki kanggo apa? Kanggo nyenengno anak, kanggo bahagiakno anak. Mulane aja kula jenengan sedaya kecuali sing halal mawon, menawa ana sing haram aja sampe mlebu ning gone anak. Nuwun sewu, anak niku lek mangan barang haram kupinge dadi kuping sing angel dituturi, mripate seneng nyawang sing elek, tutuke lambene cangkeme seneng ngomongke sing elek mergo panganane haram. Kula nuwun sewu, kula jenengan mbok usaha apa wae, mbok dadi petani, mbok pedagang, mbok usaha, mbok tukang golek apa, mbok megawe apa, monggo sing penting niate halal. Insyaallah panjenengan budal nyambut gawe nawaitul kasbali tulabil halal fardhulillahi taala, niat ing sing budal nyambut gawe golek rezeki sing halal kinakahi keluarga. Insyaallah jenengan donyone ketok ing entuk 50.000 1.000 tapi akhirat dijatah oleh warga. Alhamdulillah. Kula penting niati sing saiki wae. Mboten napa-napa, tukang buruh, tukang tandur, tukang macul, tukang dangir, ora apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun budal buruh nyambut gawe golek rezeki sing halal kisah ibadah krono Gusti Allah. Tapi anake ngaji, anake mondok, tenan Pak. Insyaallah uripe barokah. Alhamdulillah. Bapak itu kang becak, bapak itu kang manol pun dadi tukang apa ae sing penting rezekine halal. Muga-muga barokah sedoyo. Amin Allahumma. Sing nomor 5 terakhir tugas wong tua, wa ayyuzawwijahu idza balaghahu yakun nikahne anak, nek wis anak niku wis wayahe teko nikah. Terakhir tugas wong tua yakun nikahne anak. Ayo diopeni saestu. Napa wae niki jaman pun kados mekaten. Nggih Pak nggih. Termasuk zaman biyen nek wong biyen niku diomongi nduk wis magrib pake sandi Allah nang mlebu kamar Pak. Ning kamar iku yo ndelik aman. Jajal bocah saiki nduk le wis sandi Allah magrib mlebu kamar nduk. Nggih Bu, nggih Pak. Mlebu kamar Pak. Tapi ning kamar ngeloni HP, ngeloni HP. Dayo tambah adoh. Yo apa ora? Yo apa ora? Kamar iki bocah ning kamar Pak, dayoe kon Jember, dayoe kon Banyuwangi, dayoe teko Bali. Malani nuwun sewu iki biyen Nabi Yakub pun kuwatir Pak, pun kuwatir. Beberapa abad sing lalu Nabi Yakub niku beliau niku badhe sedo. Nabi Yakub niku kuwatir, Nabi Yakub loro anak dikumpul nole nduk, ngumpul kabeh yo le, ngumpul kabeh yo nduk. Sawangane bapak iki umure ora suwe, nyuwun inggih bapak. Yun iya le, duk nek bapak mati, ma tak butuh nami bakti. Ayat ini kena teng Al-Quran Pak, sholli ala Muhammadin. Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qanu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Allah. Nduk, bapak iki umure ora suwe le, umure bapak gak suwe nduk. Bapak arep takon nang sampean kabeh le anak putuku kabeh nek bapak mati, ma tak butuh nami mbakti. Nek bapak mati le sampean nyembah nang sapa? Iki pertanyaan Nabi Yakub ning anak-anake. Pertanyaan niku pun dangu Pak, zaman Nabi Yakub durung ana kendaraan, durung ana mobil, durung ana HP, durung ana TV, durung ana internet. Tapi Nabi Yakub wis kuwatir kapan Nabi Yakub mati anak-anake padha nyembah nang sapa? Nyembah nang sapa? Nang sapa? Saiki zaman wis modern, zaman sudah milenial, mesti niku njenengan lebih kudu luwih khawatir nek aku mati anakku nyembah nang sapa? Nek aku mati anakku salat apa? Ora. Ngoten nggih Pak nggih. Mosok iki kadang ora kok. Wes ditakoni le, ana apa Pak? Lah nek aku mati kowe mangan apa? Dadi takoke iki lho ora kok, mata budu nami bakti sing kowe iki nyembah nang sapa? Ora, tapi takone mata kulu nami bakti. Lah nek aku mati kowe mangan apa? Enten mboten Pak?
Aja kuatir, anak mati tetep mangan sego. Insya Allah orang enek, wong tua mati, anak mangan watu. Insya Allah mboten enten, mergo jatah rezeki pun ditakdir dijatah kabeh kali Allah Subhanahu wa taala. Kudu sadar kudu iling, ikulah tugas wong tua, anak niku dunya niku jenengan. Saestu ayo diopeni, ayo digatekaken urusan ibadah e, nggih. Jenenge anak sing apik, diurang adab sing apik, diulang ilmu sing apik, dikei rezeki sing halal. Terus dinikah nih dan alaikum pun tugi titiwan sini. Insya Allah mungkin dipinaringan barokah ibun gusti Allah. Diapa nih saya setuju kan? Nih pagi wayang ngaji kutunga, ngaji wayang sholat kutuso, wayang ibadah kutui, ibadah wayang anak wayang ngelakoni keapian kutu ngelakoni keapian. Insya Allah bapak ibu iswargo anak aja munggah suwargo mergo rawono pengarap arap liyo kejobo mung dongane anak. Sing ono maning hang bisa ngayemi, sing ono dongane hang dianteni, nyawang putra podo iman, podo bekti nyang pangeran, wong tuwe ke mati oleh kamulyan. Yuk, munggah maning lagune kelangan dua maringine balik. Sholli ala Muhammad. Take on.
Muhammad. Piye Pak, masuk Pak. Pun nggih Pak. Eh? Lanjut. Lemah terus. Sing jero ora ya ngatokno wong ket ora marek pas kudu nguyu kudu sing kok. Pun apa terus Pak? Request. Sing penting niku maknane, nggih, maknane sing penting. Riko jo sampe lali anak diulang ngaji, pokok bisa ngaji ati wis seneng. Niki napa pesen kangge lujenengan? Kulo jenengan duwe anak siji, duwe anak loro, duwe anak telu, anake papat, lima, 16, likur. Monggo, sing penting muga-muga kabeh dadi anak sing salih-salihah, kabeh dadi anak sing ahli ibadah. Amin Allahumma. Ya Allah, saiki son dewekan urip nang jero kuburan, krasa tentrem anak isun wis padeng. Awak dhewe gelem ra gelem bakal mati, Pak. Mlebu ning omah guwa, omahe ciyut, ora ana lawang, ora ana cendhela, ana omahe peteng, ra ana lampu. Omahe sumuk, ora ana kipas-kipase. Omahe kula kelabang kula jengking padha mara. Lha wis kaya ngono iki apa sing kula jenengan jipke? Apa sing kula jenengan banggane? Ora ana donga liya, ora ana dongan liya, kejaba mung dongane. Mula muga-muga manfaat barokah. Amin Allahumma. Ya Allah, shalli ala Muhammadin. Dadi aja sampe lali, riko aja sampe lali anak diwulang ngaji, pokok bisa ngaji ati wis seneng. Minimal anak niku iso ngaji, maca surat Yasin kok iku lho. Wong tua gembira, wong tua bahagia. Wong tua mati ning jero kuburan anake ngaji maca surat Yasin, maca tahlil dihadiahno dikirim ning wong tuane, alhamdulillah kuburane wong tua padang koyok pasar malam. Alhamdulillah. Oke, ono sentolope, ono tas-tasane, ono sepur-sepurane. Pasar malam. Dadi gak ono ya kuburane peteng kula kelabang kula jengking. Diterno ono. Masih yo abadi amanati, tapi isun nguatno ati. Anake nang pondok pesantren, anake sekolah, anake ngaji, anake kuliah, golek ilmu ni Gusti Allah. Masih wong tuwa kangelan rekoso. Golek no biaya, golek ne ragat, golek ne duit. Iki ayo bodoh sing sabar, ayo sing bodoh ikhlas. Ketok ya buat ning diniati ibadah kabeh. Wong tua pak budal ning sawah, sedina muput kegeri sampe kilang-kilang. Balik oleh duit 100.000 menuki ya kanggo anak. Nggih mboten Pak? Mula anak ibu tina sedo ya itu ngakno. Muga-muga dari anak sing solih-solihah. Amin Allahumma. Amin. Pora bang kalau cerek, kalau kita mengatakan yang sakit terus sampai agen, ini kirang jenenge sakit ningali di MTV Banyuwangi. Ada TV Pak? TV kabel enten jenengan? Enten TV kabel jenenge sakit ningali di MTV Banyuwangi. Pagi biasanya jam 5, sore juga biasanya jam 5. Pak gentos-gentosan kali mau balik lintu nih. Tapi langsung ningali langsung di YouTube-nya Nada dan Dakwah Ustadz Zainal Mustafa. Insya Allah barokah. Amin Allahumma. Amin pun kita doakan sareng-sareng. Mugi-mugi Ananda Kaisila Nimbita Al-Fathunisa Lalu neko dipun wilujengi dipun selapani mungkin kita terus lari ikang solihah lari ikang barokah dipun selamatakan saking fitnah pun akhir zaman sakit mendem jeru mikul duhur ngabekti dateng Gusti Allah ngabekti dateng tiang sepaipun lumai berdateng putra putri kalau pun jenengan sedoyo mungkin kisdoyo dipun paringi keturunan ikang solih solihah keturunan ikang say keturunan ikang barokah fiti di wad dunia wal akhirah hajat kalau pun jenengan sedoyo dipun kabulakan kali Gusti Allah hajat dipun pak kasih disak keluar warga sak putra wayahipun dipun paringi kabul ijabah oleh Allah Subhanahu wa taala di barang selawat nabi bi barokati suratil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mangke iki kula doani terakhir kula doani nggih iki doa ngaji mangke sadurunge terakhir ditutup malih kelawan doa nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin Allahumma hamdan yuafi ni'amahu wa kafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani ya Allah inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar barik lana fi 'ulumina wa fi arzaqina fi ibadatina fi dzurriyyatina fi kulli maqsudina kama barata 'ala sayyidina
Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Allahumma taqabbal aqiqata kaisila nidita al-fadkhunisa bariklah fi ulumiha fi arzaqiha fi ibadatiha fi dzurriyyatiha fi kulli maqsudiha kama barata'ana sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Ya Allah bi barakati shalawat nabi innaka ta'lamu sirrana wa alaniyatina fa'fina su'alana faqti hajatina hajatipun pakasiti sak keluarga sak putra wayahipun sedaya lan sedaya jamaah ingkang sami rawuh wonten dalu menika min jamil hawa ijtini wa dunya wal akhirah faqdiha innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi yasir wa tu'asir fa inna kulli asir alaka yasir yasilana umurana umur dini wa dunya wal akhirah. Allahumma ya ghani ya hamid ya mufi ya ma'id ya rahim ya wadid ya fa'al lima yurid akhirina bi halalika an haramika bi fadika amasiwaka bi ta'atika amasiwatik. Rabbi habli minas sholihin Rabbi ja'alni muqima sholati wa min dhurriyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin maqbul indallah al-fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Para bapak para sedherek niki wekdal kula sampai kesuwen ngaji ngapunten nggih Pak nggih. Nyuwun ngapunten teng panjenengan mboten ndadosaken manah panjenengan gelo nggih Pak nggih. Mboten gelo nggih Pak. Alhamdulillah mugi-mugi sedaya dipun paringi barokah kali Allah Subhanahu wa taala. Matur nuwun. Dan setelah keluarga besar Pak Kasiti beliau negeri keluarga kula alhamdulillah alhamdulillah saking padi kula saking kesari kerawuh mungkin-mungkin setelah binaringan sehat binaringan barokah matur saya pagi matur nuwun. Allahumma waffiqil auditorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.